Kowe sing maju. Kowe ku lho. Kowe lho. Kowe. Ngeyel ae maju. Apa iki? Susu. Masa susu? Napa? Susui gede iku cilik kok. Goblok. Ah, dudono. Wah. Pengen ngerti jenenge? Apa semua? Di mana apa? Sendik. Aja gumun. Oke. Aja. Walah. Sing obah iki lho, Mek. Kancane mok sikut, lah aku gak iso kok. Lah iso apa ora maju? Mane contoh. Contoh. Piye? Contoh. Kono mang piye? Sendik. Dingeno. Ya. Ele. Dari oke nih. Ayo masuk. Aci kowe. Rambut niku ora. Ora. Sing duwe rambut berapa ku? Kowe. Ya iya ngeyel. Iki lho Ora ono. rambut endi? Grayangi. Dengku. Ono apa ora? Rambutku kok kencing. Dah. Kowe perang karo sapa? Iso. Ayo kono ah. Oke, rambutku. Ah. Apa? Rambutku. Ya. Ketemu ngene ya. Ayo. Waduh. Ini namanya brakele. Maksudnya? Tombe. Iya. Kaki ora duwe. Nyapa ora iki? Rambut kudu niki harus tombene. Malah iki rambut palsu. Apa rambutku? Lho. Lho, Rambut siapa ini? kamu nanya. Iki rambutnya siapa? Rambut dulu takok. Jadi tak kayak kamu nanya. Tapi ye. Ini. Kamu nanya. Ini prajurit apa? Nyundul terus orang rubah. Beantar. Apa? Ojo ngidara. Sing iki lho. Iku aja nembur iku. Kira-kira kosong. Sing iki lho. Lewani ojo ngendok. Bebas dong. Ayo. Ngendok lewani. Bulan tergen. Ya. Kenapa, Re? Goblok kowe. Goblok, Be. Pokoknya nunduk gua antar dapat kita tak mau pilar. Saya goblok iki yo kowe. Lha apa rek gelem? Kok ngono kok. Lah. Salah iki lho. Salah yo maju, Be. Ndak boleh maju. Maju, maju. Lah kenapa? Kenapa? Aku iki. Yo. Oke. Ancam celuk lewani. Piye? Ancam celuk. Musuh aku kok. Aduh. Kowe badek. Main coba. Hei, mati
kowe dhewe gak ngatas. Hei, mosok toprak tenanan. Masya Allah gusti to ting. Apa kowe gak trimo? Ijen padha ijen iki. Oke. Awas! Ayo! Matane iki ora apa langsung mumbal. Malah mainan bola ya kok. Nek pinggire tok. Walah, becah cilik aku sih gelem. Dibales dong. Bagus, oke? Cepet tuh. Ayo. Wis diwasi kok. Hei, cemat. Aja edo. Gak apa-apa. Ngono wis cepat. Wedo lah bisa kena kok so. Ini kira ono sing terus kok loro. Iki memang gak sempurnane. Lah apa nih? Iki gila natas. Masa mau mbak baru. Ayo. Habis-habisin. Ratakan. Ratakan. Piye iki? Aku saiki. Ose. Aku se. Nase. Tapi maksud ora lho yo. Ayo. Wis. Sing kalah sapa? Yo ngene iki lah. Aku ngene iki sing dijajak. Salam dhewe. Lu mikir? Iya kowe. Atasane aku. Baik. Masuk, blokone kok ambung.
wangi. Mah, Wani dhewe. kadung kendelok. Wani kowe. Wani ya? Diteni nggo Ada kok wani. Iya. Delok kancamu. Jare wani. Kalah malah kok diwadono. Maksudmu piye? Ini iki kandang berdisuwuk Mbah Darno. Sing sing ngomong. Ini kalah lho. Hei. Nesu aku. Nesu karo sapa? Karo kowe ya? Lah kok iso? Kancane dhewe aku playo. Bapak diwani mo. Dewa diwae belum. Kementus. Ya wis dhewe. Wangi no. Berdisuwuk maring. Kudu musuhe. Seneng mbe. Musuhe. Kudu musuhe. Musuhe. Delok. Jemblong bisa mati. Kowe mluk. Iya. Diomongi tae wangi. Daya daya. Ning nang ning. Tololet. Halah. Kuk. Sik. Aku mang totot. Musuh. Kono. Sepeda. Kring. Iki. Dadene kiring ngono. So kancane dhewe sedang kirek lho. Iki juga kan. Kuk. Lho, Ai. kowe malah memper. Modar. Bener bocah donotan. Apa kowe? Yen wedi lara iku mundur, Bro. Wong musuh papat ora mundur. Ayo, Mudeng bola. Nek kowe ana apane? Elah. Elah. Jembrong kok maju. Maju lho. Malah aku takut. Kowe. Yo kowe. Mundur. Maju mundur santai. Elah. Kok kiwa malah. Joni getan. Ayo Tony muncrat kowe. Mani ae. Perang ora iso iki lho. Kono nek senjata ditutupi. Jatah mangan Ora kok bombar dirubung alun. Ha. Iya. Aman ora? Mana? Lanjut kok. Iya. Oh, kamu colok sapa re? Colok kok. Sengakan colok sapa? Lu aja dicolok. Ditekeli terus. Tekeli terus, Bos. Sira kok tewel kok betekeli. Aku koyok kowe persis. Ayo. Tembak kowe. Kene aku. Kowe iki kalah. Ha. Terus. Ya. Oh, Prasido. Takut. Karo kece. Iya. Kawin. Kagak berani. Iya. Syukur. Kece kok. Ditutup ora re? Goblok piye? Emang tekan kene. Ora ditutup. Tapi nek cocok ngene Lah kok. bombar kok so. Tumpi. Nah. Colok. Dicolok. Kowe none iki. Kene pindho. Iki kok bar iki duwe iki PC kowe. Dadi wales niku kok. Nanti sikat jes. Lho. Ijawani. Isih. Ora nang ndasmu. Enggak. Ndas elik rek. Alilah. Eli ireng. Dagon bayi kok. Oh, ngono.
bani ning isor. Isor. Mah, Isor. Penak ning dhuwur. Penak ning isor. Lah kowe ning dhuwure mami. opo iki? Terus. Wah, buat ya. Ora. Ojo gawe-gawe kowe. Lah aku mau kandhani ngono. Ora spekku. Lah spekku sapa? Riri. Nanti ada yang marah dong. Ini gane Rehan kok. Aduh, apa Rehan? Lagi cepat kok. Rehan. John. Sikat. Semaput orang katanya dadan tangi. Doro enggak semaput. Petangi le. Kasih dok, cepat udah berangkat, Pak. Ya ampun. Lo kalau kosong gambarin kura-kura. Apa? Cacing. Ini kalau cacing ini tambah edan. Ini kan cacing ini. Cacing lo kok. Tutup cacing. Ya apa? Srironi. Lah ya rupa kok nyambe. Oh nyambe kowe. Ya nyambe kowe. Dadi go sing wong. Wah, syuting gede. Ayo sing wong. Syuting vokal lho, Drun. Titili
Lah ini kan kanca ayu ae. Iki diwalik. Ini aku tenang. Jalan wae yo berlaku ae. Wah, wis boleh coba. Malam ae yo. Yo. Mau bolong-bolong yo. Kono, bola kono. Ah, bolaku bae. Iso dadi balaku. Iki katamu. Kataku. Ndi iki bonggo. Ora kok cuci goblok. Aduh, dasar bola lah. Pesik. Bola. Sokor, oh, boleh kene. Hei, sino iki babi. Babi. Hei, aja dadi balaku. Wah, kene wis ana bola bagi siji. Kowe. Hei, ngopo nangis? Nangis. Kene. Hei. Anakku ae yo. Wek kancane kono. Yo mebut. Ayo. Ah, gone kono ora diganggu. Hei, kowe yang ning ngisor ora bayaran. Bu, masa kaya ngono Bu, aku gede lho Bu. Anakku telu. Kancane di mana? Masa kaya ngono Bu. Aku telu kado. Iki to apa? Thank you. Teman lagi. Hei. Memang odi. Matur nuwun. Thank you. Kamu thank you. Kowe jadi balaku ya. Setor. Hei, kowe entuk piro? Entuk piro iki? Oh, sakit. Sakit. Siji loro telu galah. Yo. Oh, Apa? Kowe ku golek. sing gowo sapa? Masa laku rono ilang. Lah yo. Lah, ayo. Copet dene. Orang tua apa yo? Ora duwe kuwi ya. Muga-muga sing go dhuwitku sesuk anak bojone ilang. Piye? Muga-muga sing gawe dhuwitku sesuk anak bojone ilang. Anak bojo ilang ra apa-apa, golek nek. Amin. Amin. Ya ora nggowo. Ora nggowo. Lewani. Anak bojo. Ayo. Cek Joko, tungano. Rene kowe. Cek Joko. Manusa iki sikat. Muga-muga sing gawe dhuwitku sesuk gak bayar rabi. Hei! Cek Joko. Wala ra payu rapi. Lah iso masore. Hei! Gak payu rapi. Hei! Anak bojomu ilang. Gak payu rapi. Ora masalah. Lah kene. Tuku. Oh, kalau. Ayo bubal. Mundur, mimbar. Wait!
Bukan tuku apa? Bukan tuku apa? Apa? Bukan tuku bojo. Bojo. Ning ndi arek? Joyo. Mas, hati-hati. Hati-hati. Adit bengi lho. Iku sakon aja rono ae lho. Aku kaget deh. Biasanya mojo nanti ini ora. Kado semangat. Kira sampah dikira. Tak kira larang. Ampun, Mas. Katanya sangat tau malah ditonton karena pesan. Kenapa? Kenapa iki? Kenapa le? Apa le? Iki jalan apa iki? Wah, Lindu, Lindu bat. Masa ana lindu? Sampai kali. Sampai kali. lah ngene Mas Repes ngono. Bisa ngene lho. Lindu ra angin. Segangin lesus. Aku maksud. Boleh, Mek. Boleh, Mek. Ayo. Hei, apa? Ale. Lu asli am kene silo. Masa silo? Silo. Dono tamat none ah. Didelok. Ya mana Apa tulisane? Apa? Delok. Apa? Tulisane ada belum. Ayo tulisane tekan. Apa? Coba lagi. Masa lu tak hadiah? Dasar, gak sampai nonton tak hadiah. Dasar. Waduh. Waduh, apa? Janda piran. Hadiah jajan pikiran itu. Seperawan gak ono? Apa satu? Kasih dong. Mau kamlaku namain balik. Iki toprak, bro. Dek. Bisa kudung. Action. Rasa action. Kene. Remu Eli. Apa ya? Duh. Eli. Apa? Delok kanca-kancamu gondrong-gondrong ganteng. Gondrong. Lah kowe ndasmu kaya pentol. Masa kok ndase kaya pentol. Lah nek warung lucu ya. Sungguh ya. Aja trimo. Pentol ana sedui lah. Dasar pentol kok. Senajan Surabaya pentol. Ya. Cintaku padamu tulus po. Anjay. Sing di. Apa? Ya enggak, beda. Ya kan lho. Sing di. Pilih, ah. Sing di. Iya. Jo pamitan sih ah. Apa ngomong
itu bojo goblok. Ora apa-apa. Bojomu semangatku. Hei. Aduh maneh lho. Ini peperangan sandi. Peperangan yang terima ngambil ke atas balok kadele mulai. Orang bakal ana kerambuan he. Sing kok karep iki. Aduh awe jane kok kapan kene. Kowe apa sing bakal temen kadipati. Tek kene papan kene. Son. Oi.
aku wis ngomong ngono kok. Jajan-jajan ning Lah masa awake ula dase kirek. ya untung pucet ngono. Lah iku mah. Dase kirek ora. Ki lho. Yo. Santai ya. Nanti dulu. Ana kowe. Wow. Apa? Angkut. Ora nang monggo masa. Hei! Wow wow wow. Coba ini lo. Aku jualan Indonesia. Lah nang monggo kok. Kaget. Wow. Kurang ajar. Aku sih teknik. Apa yang gue cari? Gue di goblok. Masa tidak karo? Kurang ajar. Orang saja jangan bikin lo. Tangan noin goblok. Awara doyan yo. Bawa gue kecil kilo. Bawa gue cilik. Oh. Jebol rene ya. Oh, Oga. piye? Tuntun terus. Lho aku iku butuhno kowe gak etok butuhno kowe. Kowe iki aja ganggu aku tak golek mangan. Golek pangan dudu ning kene. Lah ning ndi? Kono lho, gunung. Lah iya aku tak aku aja tuntun. Lah kowe wani ganggu gawe aku. Ya tak dor. Aku aja ditembak, aku tak mangan. Untuk iwak. Ayo aja. Iyo aku ora enak. Iyo aku karap deh. Ya! Jangre. Aduh. Udah koyon tot. Aduh. Aduh. Hei, Gesek ah. hei. Gak iso ngacak iki ya. Ayo. Iki piye tolong ya. Aduh, aja diunter ah. Aduh. Aduh. Bingung syukur. Tidak membuat. Lu tak tembak kok malah ngentut wong. Baru penawar. Kowe ngisi aku weh. Berdiri pada moni. Nah ini kiri jelok. Ambil apa? Ayo maju su. Su. Aku bento. Terus celeng malah. Jegang malah udut. Oh, iya. Apa? Ono celeng. Bose ah. Aku tahu Jun. Aku tahu. Aduh. Kalau aja yang jero mana bodoh kok. Hei. Ayo udut sih. Musuh celeng. Ono celeng suwasu. Oh, asu tenan. Oh, gila iku. Lapor aku barane asu. Kowe sih asu sing asu kowe. Lah iya kowe kirek. Kira karo asu padha. Lah aku tak balama. Hei, Di, asu. jodoh iki. Jubuk ah. Asu iku kudune jubuk. Lho goblok iki jan. Ben kena pantes. Kita gak tau dadi asu iki. Gak tahu kali aku. Mulane cah nyaran kok. Asu jubuk.
Terus. Aduh, Dek. Apa? Sorry. Sorry piye? Watuk aku. Watuk. Mulane. Aja kakek kecek. Soalnya lah tau juga gak watuk aku. Lah kowe ngono. Kasih itu. Mani apa ora? Mani apa ora? Juga kok ora iso jalane ora wedi. Nek rawane maju. Ayo ngaca. Iku bento. Ana apa? Sing tak tembak celenge. Lho sing mati kok kowe. Matane lho, kene gede lebih antre ngomong kaget aku. Hei! Lah. Musuhe kowe iki jol apa? Musuhe. Musuh kosong Mayurana. Lo mencar are. Lo golek mencar kowe tenan golek baju. Aku tak rono. Yo, aku iki. Kene lho. Melok aku. Amin, Mbak. Kenapa, Mbak? Aku cepat dulu ya. Aku pakai ngerti kamu. Aku dulu. Wes, Mbak. Wes. Tak rono sih, Mbak. Iya. Pocong iki mang wis tak bento. Iso kok terang-terang. Lha iki tengah dalan. Bila sing ditegelne. Tengah dalan. Aku ora ro. Ada lembar aku. Masa pocong ora iso ngilang? Iki pocong kok gak iso ngilang. Setan ora iso ngilang. Aku ora bisa ngilang ya. Lha apa sebabnya? Aku lagi matu di sore. Ora ge mati. Carane ngilang. Apa keluyuran? Aku juk turun. Ayo ora usah. Ojo tinggal. Kene kok perang lho. Aku iki apa perang? Iya, aku juk turun dulu. Aku diteni mau nang Arjaya. Oh, aku melok kok. Aku Apa? turun. Kenapa? Sampurna aku. Ora iso aku. Ora iso kene. Udah ngomongin. Bengi kok. Pikiran ana jam piro iki? Jam 11 modene delok prai. Udah nego sekarang. Drone, ya drone. Oh, kok belum? Wes sing pengen ngaji sing Ramadan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kan apa?
jalan. Ayo, ada sapa iki Bocah bek ora iki mangane. Sentet ya. Dron. Nanti Kowe iki takon kayak motel mah. Lah kan tangan japor ae. Wis takon rene. Ora. Semene bocahe. Sopo? Caci semene. Awake ireng. Apa ireng? Ternyata edit gini. Nanti Rono barang ayo. jaga rono lho. Woi. Sabar, sabar. Rena. Aku bener iki gesek ukur. Nah. Eh, Pasti iye lho. Agor. Matane. Monden kok. Sapa ketet lah sapa aku. Nodi. Muni ngono kok. Sek. Iki apa, Mbak? Iki apa? Tasbih. Tas Mbak kecil ngene. Sing iki ae ngono lho. Kagone badarno ngono. Sampeyan mboten, Mbak? Aku modin. Pas kebenaran. Ya. Iki lho Mbak ono pocong. Aku ditolong. Sing tulung kok nyampurnakno. Sakit, Mbak. Modin nek gak iso. Sumpah. Sumpah. Sakit. Sakit. Ngilangno. Iya. Pocong. Mbok. Sapa gak? Monden John Lotan. Sampurna aku. Masa mboten jomblo. Lapor setan iku. Masa ana setrum. Walah iya iki apa? Larat-larat. Cek. Lau. Cek. Ning ngene kok. Ya ampun. Iki lho ono penting ngene. Iki dijilat ora lho. Goblok. Kowe iso ngono mik kok gak congkok-congkok. Gak iso. Iki ana pentile, Mak. Srintak. Wes dobel oleh sigap. Aku nek iki, Mbak, aku nek iki. Aku modin kowe matmu. Aku nek Aku iki. nek kuri kuat. Kita kok itu Bapak iki lho. Lodot bocah John Lotan gini. Bismillahirrahmanirrahim. Hei. Cerono. Piye? Aku apa iki, Rek? Aku omong kowe nek rono. Aku anu. Anut. Meneng ae opo? Cak gede goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asin. Cari iso. Tungan iso. Memudini kowe yo. YASIN. Yasin. Lapor asin iku. Yasin. Yasin, Mbak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, kamu di meja. Apa tiku? Iya, Rek. Kemarin emosi. Oh, ning kuping apa kasar-kasar. Goblok ten Ora iso mutin. Iki lho deloki. Mana kene? Pinggir kono. Bocongnya kayak setik. Weh, ngawur aku. Wow, mantap. Kaya sapa? Kayak sapa aku? Kayak Gus. Gus apa? Gus Samsudin. Gus Samsudin piye? Oh, tenan. Ini lho. Saya udah taji.
Annahu la ilaha illallah. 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 Wah, kau jadi bocah gak kaset. Ya kau iso. Cocokku iki lho. Apa? Nemik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.